Kidung rumeksa ing wengi iku dudu mung tembang kang dilagokake nalika wengi, nanging minangka wejangan rohani kang jero lan ngemot piwulang bab eling lan waspada. Ing tradisi Jawa Islam, kidung iki kerep digandhengake karo Sunan Kalijaga. Amarga isine cocok karo cara dakwahipun, alus, ora meksa, nanging ngrembaka ing batin wong kang ngrungokake. Tembung rumeksa ateges njaga, ngreksa lan nglestarekake. Dene wengi ora mung nuduhake wektu peteng ing donya lahir, nanging uga wengi batin, yaiku nalika manungsa lagi keprasa was-was, wedi lan peteng pikiran. Mula kidung iki sejatine minangka perisai batin kanggo wong sing lagi ngadepi petenging urip. Rumeksa ing wengi ana panyuwunan supaya manungsa diparingi pangayoman saka piala sing katon lan sing ora katon. Nanging piala sing dimaksud ora mung lelembut utawa pagebluk kaya sing kerep dipahami wong awam. Piala sing luwih abot yaiku piala hawa nepsu, piala gumunggung lan piala lali marang Gusti. Mula kidung iki sejatine mengajari manungsa supaya tansah eling marang asal usul lan pungkasan uripe. Sunan Kalijaga miturut carita ora nglarang tradisi Jawa sing wis ana, nanging ngisi rasa lan makna Islami ing jero tembang lan kidung. Ing kidung rumeksa ing wengi, jeneng-jeneng perlindungan lan daya kasekten sejatining minangka simbol asma lan sifat Gusti Allah. Tegese pangayoman sejati ora saka tembung utawa swara, nanging saka pasrah lan tawakal marang Kang Murbeng dumadi. Nalika kidung iki dilagokake nalika wengi, utamane sakwise salat Isya utawa sadurunge turu, iku minangka wujud dzikir Jawa. Dzikir ra tansah nganggo basa Arab, nanging bisa nganggo basa Jawa sing dipahami rasa angger atine nyambung marang Gusti. Ing kene katon cetha carane Sunan Kalijaga nyawijekake syariat, tarekat lan hakikat kanthi cara kang sederhana. Wengi ing kidung iki uga dadi pralambang alam kubur lan alam sawise pati. Manungsa sing ora siap rohanine bakal rumangsa peteng lan wedi. Nanging wong sing wis biasa rumeksa yaiku njaga iman, laku lan ati bakal rumangsa tentrem. Mula kidung rumeksa ing wengi dadi pangeling-eling supaya sadurunge turu manungsa nyucikake ati lan nyuwun pangapura. Ing laku tasawuf Jawa, kidung iki kerep digunakake minangka sarana wirid. Nanging para sepuh tansah ngelingake, kidung iki ra kanggo pamer kesaktian, ra kanggo nggayuh kanugrahan, ning kanggo nguatake iman, nyandingake ati marang Gusti. Mula saka iku, pawedhar iki bisa diringkes. Kidung rumeksa ing wengi iku piwulang supaya manungsa tansah waspada ing petenging urip, njaga diri saka piala lahir lan batin, lan ngandelake pangayoman mung marang Gusti Allah. Tembang iki dadi jembatan antarane budaya Jawa lan ajaran Islam, antarane rasa lan iman, antarane swara lan sepi. Ing pungkasan pawedhar, kidung iki bisa dipun tegesi minangka panyuwunan. Allahumma ihfatna fi lailina wa naharina wa ja'al qulubana fi dzikrika daiman. Duh Gusti, mugi paduka njaga kawula ing wengi lan awan lan ndadosaken ati kawula tansah ana ing dzikir paduka.